kenangan sutu, kenangan sutu. Kawuso mancing wonten gulung gubet sanggar saru menogando capon nenggi sangi wang pramesti batoro kungawi sanggaring poro duran doro pating bleber paring trotil trobut tanganing daratan sur tambur miang suling pepanden talutak miwa bandero kakondo ma warno warno pindo colo triana sri kawuryan om om kakang narado kakang resi kaniko putra awer kencang waru dayang pak pak pong buk boleng kali jodhe sapa sing gawe pun api di mboten nginten babar pisan bilih pono kawan Bagong berguguk muto atun mboten purun kula boyong wonten ing kayuwangan kakang mesti mesti ampun jenengan menika kula kinten nggih kurang gawean nuwun sewu kirangipun menapa adi pramesti Bathara Guru anggenipun mangres sangganing para titah kewajibanipun kathah ning kok panjenengan menika ngurusi karo perkarane Bagong ing atasipun Bagong menika namung darbe kepinginan
kepengen bangun desa tu mulai ndawahaken prasapa. Monggo sumpahi Bagong menika mboten damel menapa-menapa wonten ing Kayuwangan. Lajeng panjenengan golek dak-dakan ing Pasulayan dianggep Bagong nerak pacak nerajang perbatang. Tumunten badhe dipun hukum dening Paduka Pradi Pramesti Batara Guru. Kula nuwun sewu lho. Nek upama Bagong dihukum panjenengan menika janjane niate napa ta? Kula kok nuwun pirsa. Kakang Naruto, menapa panjenengan mboten ngertos legetaning manah kula? Estunipun manah kula menika wiwit rumiyin mboten gathuk, tuwin mboten condong, miwah mboten mathuk kaliyan Kakang Semar. Ah, talah. Ah, lulut. Lah terus lupetipun Kakang Semar menika menapa? Cobi kula nyuwun pirsa. Wong nyatane papane ya dhewe-dhewe panjenengan wonten ing Suralaya, Kakang Semar menika wonten ing jagat. Kula kinten Kakang Semar menika mboten ate tumindak menapa-menapa dhateng Paduka Pramesti Batara Guru. Ming penggalih panjenengan ingkang semunipun mboten jenak. Semunipun mboten tentrem menawi Kakang Semar menika nggadahi moga langkung-langkung atmajanipun Kakang Semar nggadahi gegayuhan. Monggo gegayuhan ora ana apa-apane. Nuwun sewu mboten wonten sambung rapetipun kalian kayangan panjenengan lepataken luwih-luwih sing gegayuhan panakawan. Wah, menika jenengipun panjenengan menika nuwun sewu lho. Panguwasa kinarya gada. Pemenang dinggo semenang-menang menika mboten mrayogi. Mong merga lambarane keburu sengit, keburu gedeng dateng Kyai Semar saat majanipun. Menika mboten sae lho, Di. Kula nuwun sewu tiyang menika menawi tandurane ala undu-unduane ya sarwa ora becik, ning nek tandurane kaya apik, undu-unduane ya sarwa murakapi, menika sampun dados kodrating jagat menika ngaten menika. Nek panjenengan tansah nandur gedeng kan Kakang Semar sak anak-anakipun menika mangke nuwun sewu lho, panjenengan menika mangke badhe kewirangan. Nek dewaning para dewa kewirangan menapa mboten panjenengan menika sami kemawon mbebecer dhateng asma Paduka piyambak. Kakang Naruto, menawi mboten nginten pendak-pendak kula menika nggadahi gegayuhan tertentu Kakang Naruto ingkang dados pepalang. Lho, kula menika mboten mepalangi. Kula menika mboten badhe menging, kula menika mboten badhe menggak, mboten. Namung kula menika ngleresaken. Jernyatanipun kula menika kami itu aning Kayuwangan, kula menika duwe kewajiban nglempengke sing bengkong, benerke sing luput. Menawi adi guru menika badhe tumindak ingkang mboten sae nggih ketahu kula emutaken. Menawi adi guru menika badhe menggok margi ingkang lepat ingkang kedah kula emutaken menika kewajiban kula. Ewadene menawi panjenengan dipun emutaken bebasanipun sampun wegah napa wewarah nampik pitutur becik, ah nggih monggo, monggo panjenengan ingkang garing pangwaos. Kula sumanggaaken. Ning nek panjenengan menika mangke nandang wirang merga saka pokale panakawan, ah ampun ngantos panjenengan sambat kalian kula. Badhe kula dodho Kakang. Ah nggih, monggo monggo wis pancen ora iso dikandhani wis murka sumanggaaken. Indra kula nuntun timbalan. Bromo wonten timbalan pukulun. Yama Dipati wonten timbalan pukulun. Penyarikan nggih wonten timbalan. Aja nenggeng cicir. Kulun keparengake dina samengko kita ngrudha peksa kelawan Bagong. Upama ta dulure Bagong kabeh sartane wong tuane bakal dadi pepalang, kulun paringi purba wasisa kita wani kelawan Kakang Semar. Mekaten pukulun menapa dados dawuh Paduka badhe kristaken. Ih, mekaten pukulun menika dados Paduka badhe kula edhaken. Inggih pakulun ngestaken dawuh. Ih, pukulun ngestaken dawuh. Eh, sakjane ada menyang nek ada wani karo Kakang Semar. Do menyang ngono nek rada kewirangan apa aja dundang terada. Kakang Nurada mboten tuwut. Mboten, mboten kula tak dados penonton kemawon. Kula tak sorak-sorak kemawon. Ah, mangke menika kula ning kewirangan ndak kula melu-melu, pokoke kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa? Nerada ora melu-melu, ora melu garap pun cekap semanten. Mengaten panjenengan mboten jumurung lekasipun Bathara Guru. Kula dukung. Kula jumurung. Kula menika ndederek, waton pernyanyi adi guru menika nggadahi lekas ingkang sae, gegayuhan ingkang sae. Nek nuwun sewu, nek pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten sae nalisir saking anggrang-gring kautaman. Kula nuwun sewu, kula mboten melu. Mekaten Kakang nggih. Nah ngaten lenggah ingkang sekeca, kula piyambak ingkang badhe bondo kelawan atmajanipun Semar. Kanthi cara mekaten Kakang Semar sampun mboten gadah kekiatan mergo atmajanipun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Monggo, monggo. Ajeng mancemluke kawah, ajeng mancemluke wajan menika. Panjenengan iki gadhe purwawisa. Wis kana, kana Indra do menyang kana. Kowe do ora mikir wae piye?
ming smagoh karo dawuh Adi Pramesti Bathara Guru. Kowe ora ngerti mungsuhmu kuwi ora wong baen-baen. Ketoke mungsuhmu kuwi ming nolo gareng karo Petruk karo Semar. Ah, arep do mlebu ICU ana do mangkat kok. Remuk kabeh kowe. Arep aja mau diwati ku tong jabut nyawa. Ah, kurang-kurang bejane jabuti untumu karo nolo gareng. Do menyang Indra Bromo yo mau diwati penyarikan mangkat dina iki dari iki ngisraken dawuh Paduka Hyang Adi Kulo. Dayang mak pong mak mak pong, buk bolang kali cede, sopo sing gawe nongko bosok di kopi ok kari betoni. Hah, remoni lalakon apa tuh Hyang Prawis Bathara Guru ki bendak-bendak di kandang ni ke orang gugu aye. Hah, tak tonton aye, baik kau yang ngopo kanan ketatian ni. Pacarian putra lamun kawakasan yeka wisang geni maya Wisnu Pradenta wisang geni maya Wisnu Pradenta wah Dewa do tekan kene ya terus. Monggo Dewa ki nek mlaku kok ora ngambah lemah ya. Kaya demit ya terus. Ning ngarepe kaya ngopo awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan karo bapak. Nglabuhi karo celeng gudiken iki. Mumergo saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane wi ngopo to, Gong? Oh, jane ikhlas ora ngewangi aku. Nek ora ikhlas ora masalah. Do mulai ana. Wis mau dikandani karo bapak, didilat bathuke, mbun-bunan karo bapak, men dadi wong degdaya barang tekan ngene wae. Ngundamana wae setan wae. Ya ora kok jeneng aku ora ngundamana ning sirmu ki ngapa jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to, jane sumpahku ki ora ana apa-apane. Wong aku mau ngomong apa anane? Neng mergo guru jane mung golek dadakan ing pasulayan karo bapak. Pekasan sumpahku kuwi dienggo dadakan ing pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, neng mbelani bapak. Ayo, ayo. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng iki cah ringkih kok. Wis didilat bumbunane. Garenge ora tedas apa-apa. Ya Reng, kowe iki ora kok ming ora tedas. Kowe mangan balungane ora tedas ya Reng ya. Sekarang untune wis entek kok ya. Maju. Syamgra. Waduh. Ora tak siapke linmas linmas ki. Arep do tuman ora. Wis dadi wis tak dadekke keamanan kok. Cangkemmu lencang kemu kakok cangkok suram sembrono minggira panjen kowe mau perang kowe mundura tantang.
tangane karo Petro. Heeh. Pasrah keselamatan ya, Mas. Iya, aja kuwatir, Dik. Heeh. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo runanggono magawe gelari rawang wang ong iki dewa apa? Ayo. Dewa tenan. Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ayo. Sing arep iki kok cendhik. Omong ngono kuwi gumantung wong-wongane kok. Sing arep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bedhara Penyarikan. Oh, Pak Cari. Utu. Bedhara Penyarikan. Kewajibane nyatet neng kayangan. Mula kok ngendi-endi bolpoin? Ayo. Sing tengah kae kowe tepung ora tuh ngerti no. Ndereke sapa-sapa tau ketemu Rudiwa, ndereke Dono Janaka ketemu karo Dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis apik wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya? Ora imbang piye? Ngarep ro ngarep cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Monggo mungsuhmu bahaya dhewe kae kok. Ha iso apa? Bathara Yama Dipati. Wajibane njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku entong, musuh tukang njabut nyawa. Ha iki karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Ki ana ora sangu catut. Nah. Artoku kok anu nyatut untune ya Madipati. Deke sadurunge njabut nyawaku ak njabut sik. Monggo lek ku njabut ngeget. Ha iya. Mesti langsung. Udus kowe. Wis senengane nek dikeplak mbales, mbales mestaka e. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nala garing tak tampa. Pangestuku tampan ana. Lho nggih. Bathara Penyarikan kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku tampan ana. Pak Carik bekti kula. Bagong tak tampa pangestuku tampan ana. Pukulun Bathara Brahma bekti kula. Yo nala garing ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula. Yo Petruk ulun tampa. Bathara Grama Brahma. Hah? Bromo ora gromo. Bathara Brahma bekti kula katur. Yo Bagong tak tampa. Pukulan Yama Dipati bekti kula. Yo garing tak tampa. Bathara Yama Dipati bekti kula. Yo Petro tak tampa. Yama Dipati bekti kula. Yo Bagong tak tampa. Ora ngecer. Wah, jabut nyawa jabut untumu. Wonten menapa pukulun? Nala garing pripun? Aku entuk dawing wang pikulun Jatimurti. Ya apa pundenku? Nggih. Kinan bondo karo Bagong, mergo Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering kayangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggah ning kayangan, tak cemplungke ning Kawah Candra Dimuka. Ayo ndi Bagong? Kaya jempalange karo ping Bathara Penyarikan. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brahma lan Kakang Pulun Bathara Yama Dipati. Yen kowe puguh ora menake Bagong aja takon dosa, kowe ngerti? Pukulan Bathara Brahma kuwi dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti rudes keles tanpa sisa lolo garing. Setyaki tinunun waduh. Gadaniro wirang tumandang. Ben to, Truk. Setyaniku garwaniro ing amen gareng kok suluke Setyaki amen ketok ngleleng ya ora Sri Baladewa Narpati iki ngopo iki ora rasah werna-werna to Gom nuwun sewu kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitunaning Bagong gawe cintrakaning adhi kula Bagong ora mawas menapa menika dewa menapa menika wadhe menapa menika wada tetep ajeng kula pepalangi lho kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu
Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedhak ning Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan gone sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Wah, mbok terus neng. Ayo ora. Terus saiki tak takon karo sampeyan. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampeyan. Kenapa kok dewa iki ndo sengit karo Semar iki jane masalah e apa? Luwe-luwe Bathara Guru iki kok sengit karo Semar jane masalah e apa? Aku tak takon karo kowe. Hmm? Aku tak takon karo kowe, masalah apa kok sengit? Lho, kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, ampun ngarep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelang ku wandanira. Ana nek ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa, sing nawedeni apamu? Ora minggat swara aku tiban tangan kene margane patimu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Leng, eling. Dodo mentuk. Panganan wae ora. Aku butuh ya, Tru. Iya, iya. Kene margane patimu, mang maju, kula ladeni Bathara Penyarian. Mungsu dewa doyak terus gregeten tak plotroke katroku. Darene wong tuwa ki nek mungsu bangsa alus ngono kuwi ki jare kon budhe. Ditunjukke sik ditunjukke. Kaya apik-apik oh. Poleng. Kok kaya kutuk to, Gong? Kutuk ndasmu.
man mangkel ben nganu aku ra entuk kesempatan ngantem e yo mau dipati nganti giloro bakok wong edan wah wis kathokan dewa kok ditonton ya ngono ayo kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan jiabut nyawamu sukmamu sing tak ku gong ora wis didilat bapak nungun bun-bun to jajal nggo ngetes ampuh apa ora oh iya nek ayo jiabuten nyawaku oh lakon mati ayo tak selenggarake regane nang kene kuwi truk santai wae wis didilat bapak kok waduh mutar hilang nyawamu gong lu kok wangsulan pet-petan endasku iso tangi ora iso lho isih iso omong isih nyawane papat e lho weh ladara kowe njabot aku ora mati tak jabot kena aduh ayo ayo oyak kakang yo mau dipati iki sapa iki Bromo wedian kowe iki Bromo iya berarti sing ning radio-radio kae dudu Bromo Kumbara udu adimu ndi sapa Mentili Mandili aku dewa dewa apa ora minggat siapa nyawamu kowe nek ngamuk mataku lamur po ya Petro sing tak jabut sarane mendono ngawur semane ora piye cuman dibaleke nyawane wis wong edan wong aku tekane kaya ngono ra geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumen delepe tak jabut. Saking manggil kowe. Ayo. Apa ya kowe tenane ora ngono ndak dewane aja ora sangepe nae dhewe kok. Ayo. Piye nek ngene iki? Woi, Gong. Hah? Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah Dirgantara sajake duka tenan kae. Terus mayo ngayom nangane bapak wae. Ah, mlayu ra iki to. Ya. Thank you.
Mareko ten prayitno semuriris semuriris eko balik titi yoni gondo yoni ngong Triso Nyampurnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar piye dewa-dewa iki nek pakartine ora apik arep derajate dewa iki karo anak-anakku do mlayu kabeh kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenge ngangkara kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar nggih menika pun Bagong bola-bali tak kandhake to Bagong iki anakku. Lah nek kowe arep mboyong karo Bagong aku mesti ora entuk wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepaten sak mangke badhe lebetaken wonten ing kawah. Ah, iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso dindakake apa kang dadi niatmu. Coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora? Menopongan ganipun Kakang Ismoyo nek Bagong anakku iki diwakili aku kowe seneng ora panjenengan menika guyon aja ngapusi karo atimu nek diwakili Semar kowe gelem ora menawi Kakang Semar ikhlas kula purun mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya to niate ya kuwi sing tok jangka ning sing tok nggo alasan anakku Bagong. Pak, kan nanti pak saya nunggu ke semen sapa pak wis ben nengke wong iki bapak iki belani kowe lho menawi Kakang Semar burun tetep dinten menika dados ijolipun Bagong kula boyong dateng kayuwangan apa ora gelem iki anakku sing tak tresnani sing jeneng wong tuwa iki notohke nyawa kanggo anake nek perlu apa wae ditotohke aku ora bakal awel pukulun mboten namung bapak nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Lho gareng ora sah. Wis ben, Pak. Tak bilanane adiku. Bapak wae sing lenggah ning omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya ning aja truk. Anakmu cilik-cilik. Aja wis aku wae. Aja karaku sisan. Wong loro sisan dadi mati ki wong loro sisan. Kuwi iki jane nek aku mati seneng to, Gong? bahagia dengkulmu ora aja nala garing aja petruk ning aku sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong aku kula nala garing aja ora apa-apa Pak wis ora apa-apa wis ben aku wae Pak wis ora apa-apa wis ben aku garing wae bapak lenggane omah menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani kowe njaluk apa ingkang dados lintunipun Bagong mboten namung Kiai Semar Kakang Semar nanging lebet nolo garing petruk kedah kula boyong wonten ing kayuwangan wong siji kok ijole telu piye kedah mekaten Kakang menika ingkang dados panyuwun kula menawi mboten nggih Bagong ingkang kula beto iya nolo garing wis ora apa-apa Pak wis ora apa-apa wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben ngono suwe-suwe mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawah musik to. Iya ya wis ndek ide ngono lho. Nek kuwi arene kayangan iki dhewe wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki kudu Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis aku nolo garing karo Petrus sing munggah ning kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih, kula nderek pukulun, nggih kula nderek pukulun. Nah ingaten kula aturi bidal, sak menika sareng kan lampahipun ingkang rayi. Iya tak tutki aja kaya bocah cilik Bathara Gurayo. Oh,
Wis saiki kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Gong. Nganti tak ijoli nganggo mati uripku aku ikhlas. Wis gek tok paido le. Katresnane kakang kakamu gek tok paido. Aku munggah ning kayangan iki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nanti aku ngeklarsake karo pati uripku karo Kang Gareng. Ya muga-muga Kusnul Khotimah ya Tru. Anjen setan ana. Lah witen opiye? Wong ya aku kira menawarkan kok. Aku rakon karo kowe, aku rakon karo Gareng kowe sing ngomong. Kukulon kula dados ijolipun Gagong. Ayo monggo terserah. Aku rakon kok. Aku ya. Aku titip anak-anakku ya, Gong. Titip bojoku ya, Gong. Aku ora ngapa-ngapa kok dititipi anak. Ngapa? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anakku mah ya aja kaya ngono to, Gong. Ora rasa kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya, Gong, aku tak menyang Ruktinen Karang Tumaritis omahe Gareng karo Karang Kadempel. Mbok eh tegelak aku antara lah ngopo aku randai kanca aku naik goro-goro kancane sapa rasa nganggu goro-goro oh ya is muga-muga penjangkaku kelakon ya antara ya ya bapak ya selamat kowe ya selamat nolok Gareng ya selamat mulai kumpul meneh wong bapak ya antara ya rasa nangis ora oh, aku menggaya anjing setan tane ya terus mangkat yo biar bapak ndak bapak ana apa-apa aku tak ngrungti bapak kle Alugon lagoning lekas Lukito linuting Lukito linuting kidung kadung kadereng momong memangun manah rahayu om es mamring pege monggo mengkari telung dina aku janjani ro masyarakat arep miwiti kerja bakti bangun desa gak Semar malah minggat Gareng yo melu Bang Petro yo melu terus piye iki tak pikir-pikir ketoke Semar Gareng Petro mbelani aku ning jane minggati aku minggati masalahku wis kena aku rambut didaya sapa ya sedulurku sing iso bantu karo aku iki monggo Semar iki woi ya ding kelingan aku Semar iki duwe kakang ya kuwi kakang Tomblok Togok wah siwa Togok arep tak jalu idonatur kanggri orang ngegayu atonyo si Wotok ben orang ngono ndak ora rampung perkarane si Wotok si Wombilo tak jaluki kabeh kejaba sawah kuwi aku arep nyuwun bambyantune si Wotok ki bapak nek ora tak slametke Gareng karo Petro ora tak balekke ning alam donya iso kelangan wong tua kelangan sedulur lanang tenan aku wah Tegok aku rawa wa
aja kaget penggalemu ya wah siap-siap ke kabeh bondo didelik ke kendak tak colong wah aku teko tenan wah buktiku katur ya wah. Sanyatane konjang seret winangun janing padukuan jurang porong awarni wujud padukuan ingin kemari palo jinawi katong tanduran ijo oroyo-royo kumericik banyu sendang ingin nganjuk ing gerojokan satemakaryo asri madyaning padukuan jurang porong sinten ing kelenggama madyaning padukuan menikoto warnane pamomonging pura nalindra ing tlatah sabrang nenggih kilurah Togok ya kilurah Catugoro ya Sang Tejo Mantri eling-eling nadyan sarandunging hangga sarwa kuciwa parandene tilas jawataning Suralaya atmajaning Sang Hyang Bathara Tunggal nenggih ingkang wewisik Sang Hyang Tejo Maya ya Sang Hyang Catugoro risa juga nedeng lenggah madaning pendapi Bali Wisma katingal asri lamun dinulu dinadep nengging ingkang rayi Sang Sarawita ya kilurah Mbilung sawetawis dina sapa jagung
parandene datan wonten miyos sing pangandika abdi ponokawan kekalih dadak sakala ing mangke. Kira toko karso medar pangandikan tinampikan ing rai iki ora bilung dadi kembang wijeling pangandika ingin dereng kababaring lisan
gawe kaget atiku. Slamet kamu lung. Pangestune Kang Togok. Slamet Kang, aku ngaturke bektiku katur ya Kang. Yo tak tampa. Kok janur gunung kadingaren wong adat biasane kowe kira tau gelem sapa mrene. Pendak-pendak nderekke ratu gustine awake dhewe mesti aku dadak ngampiri. Lah kok ora kaya sak gedhagan iki kok kowe tekan ngomahku kuwi ngopo? Eneng ngopo lan wigatine apa? Moro kake kowe matura karo aku, Sarawita. Ora ana apa-apa kok, Gek. Ya ming sepi. Sepi tegese. Nang omah iki sepi nglangut, mula terus aku dolan mrene. Ket mau esuk tekan sore kok ming delok TV terus. Ora ana kegiatan liyane. Terus entuk warta apa? Ana berita apa? Mbah, lho. Jare delok TV. Aku ming delok iklan kok. Nek berita tak pateni, ngono anggere mulai iklan tak tonton. Ayo. Kepengin tuku apa ta apa ngono iki lho, Kak. Oh, ngono ta. Ya rasa sok tetuku. Duit kuwi apike dicelengi, dinggahke. Rasa nggo tuku apa-apa, mergo sok kowe nek kala mangsa kepengkok kebutuhan kuwi ora nrethek mrono-mrono ning duwe singgahan. Tur dasare kowe urip dhewe, ya ta. Wong urip dhewe iki ora kepenak. Kancamu ya ming aku. Monggo kowe jane karo aku ki jane duwe rasa apa kok ora tau gelem dolan ning omahku ki jane ngopo to lho. Ya ora apa-apa, larang ya tangga teparo do sapa. Hah. Sapa kaya pitik. Maksude do dolan ning omahku ngono lho, Gek. Heeh. Ora kowe kok ya ora kaya biasane. Biasane mlathoki kayu. Biasane nek ora mlathoki kayu ya gawe bota. Are tok nggo ngapae? Bota kok gedene 50 senti. Are tok nggo ngapa kaya cor-coran. Ya saura-urane nek ana kepinteran ki tak karyake. Aku iso gawe bota ya gawe bota. Men atine ki ora sepi. Wong nganggur ki nek ming meneng wae atine mesti bakal sepi. Tur ya ana bab ding lung. Ana apa? Janjane aku ki metung karo kahananku. Kahanan sing piye? Kahanan sing tak lakoni kira-kira 7 dina kepungkur malam Jumat kliwon wingi. Haah, ngapa? Kowe ngidul apa? Ora. Ora. Lah kok sepi? Aku turu wit sore. Aku bar menehi sajen kalau kerisku kae terus tak tinggal turu. Pamriku ya golek impen. Lah kok tekan tenang. Nalika tengah wengi meh lingsir aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Kaget atiku. Ora kandhi kanyono-nyono kok. Omah kene iki kaya ketekan nalindra. Nalindra tenata sabrang. Udu. Sandangane sarwa apik, sandangane sarwa becik. Mongko nitik kereta kencana jeluk ana ing omah kene terus mlebu terus sak pejagung karo aku. Ning tak tiling-tilingke paningalku tak mat-matke ratu mau dudu ratu sabrang. Lah sapa? Sing nganggo sandangan apik, sing nganggo sandangan becik iki kok kaya ponakku dhewe. Ponakmu sapa? Anake Semar ya kuwi Bagong. Mongko Bagong iki sak jek jumlek ora tau sapa mrene nek ketemu karo siwone ya aku ming neteli apa sing tak nggo. Aku nganggo jam ya dijaluk, aku nganggo gelang ya dijaluk, nganggo kalung kesehatan aku ya dijaluk. Pokoke ming dirampok karo sing jeneng Bagong. Lah kok ora kandhi kanyono-nyono kok bocah iki tekan kene. Terus lah ya jagongan karo aku sak uwen-uwen mongko blas to anak Semar ki ora ana sing tekan kene.
Monggo jane Semar iki adiku lho. Lah iya, ya kondange ngono. Heeh. Ning kok ora ana sing tilik karo Pakdine, ora ana sing ngaruhke karo Pakdine. Lah kok aku nganti ngimpi kaya ngono kuwi werdine apa ya, Lung? Kuwi jan-jane ming tom-tomen. Kowe iki ming kangen karo anak-anak ini Semar. Ya arep kowe karo aku kuwi mapan ana ning tlatah Sabrang. Neng dipestake utawa ditakdirke dikodratke nek Semar kuwi dadi adimu. Lah iya. Nek le pisah wis pirang-pirang abad. Wis suwe banget. Arep kaya ngono ning sambunging sedulur kuwi ora bakal iso pisah, Gok. Iya. Nek kok sing tak kangeni Semar kok sing teko anake. Lah kowe apa lali? Jaman kowe njaluk kanca uripe ning alam padang kowe diparingi aku. Heeh. Semar njaluk kanca do nalika urip ana ing jagat diparingi Bagong. Hoho. Dadi derajate Semar karo kowe iki padha, derajate Bagong karo Bilung kuwi padha. Oh, mula nek kowe kangen karo Semar sing teko Bagong kuwi padha wae. Padha karo nek Semar kangen karo kowe sing teko aku kuwi ya sama dulu. Sama saja, sama saja. Ngono lho maksude. Hoho, ning apa ya bakal tekan kene tenan ya cahidan kae. Wis rasa tok arep-arep malah ententekan kowe. Engko bifete dijaluk, kursine diusung, wong kae iki wong nekat e ora jamak-jamak. Ning aku kok duwe pandhakwa lho. Pandhakwa piye? Dina iki kok ngarepan kuwi jagone do tarung. Lah karang do nyoba e. Oh. Brenjake do ganter-ganter. Suarane wit esuk mau ora leren-leren. Nek kowe sing teko ora mungkin, mesti ki eneng wong sing arep tekan kene. Ya muga-muga bener wae, Kak. Rekat lambaing rata tanpa lara. Prateng sukune ngargaram kang tumingal. Ong Iram kang tumingal dendeng saingga praja. Ong ucap katarita nalika semanten eling-eling iki lur atogok niki Sang Hyang Catugoro ing Jawantah. Sak ciptane dadi sak sediane ana. Ngraosi bilih jurang porong badhe ketekan dayuk. Dada sakuling mangke ingkang bletek-bletek saking katebian. Mangono pangudas marane ora liya kejaba mung iki lur Bagong. Ingkang sowan ngersanipun ingkang wa ing padukuhan jurang porong. Mangkono pangudas marane iki lur Bagong. Assalamualaikum, Wo. Wo. Aku rawuh, Wo. Wetegak. Wah, cangkeme wis ketok. Ngandel ora. Rak ming padha karo di isin-isin kita kowe, Gong. Lha kok kaya suarane ponak aku Bagong ya, Lung. Sajake. Wo, wo, aduk liwat niki, Wo. Lawange ndi, Wo? Lawange ngarep kuwi cah edan. Oh iya, cak kendir. Aja tok wangsul ndak malah ora kajen kowe. Aku sowan ya, Wo. Wetegak. Kok yen malegak legok Trembilung kang Sorowito kang sabuk bandil ing oh teko-teko kok lambine wong tuwa diewer-ewer
Selamat gong. Mengestune siwa. Wilujeng wa, aku ngaturke bekti ya wa. Yo tak tampa. Bagong selamat gong. Weh mbiti, bilang. Andeng bilang lali aku. Selamat wa bilang, iku katur ya wa. Tak tampa bagong, mengestune wong tua tampan nono, tak gegem dadah. Kok cilik terus ta, wa? Ya karang kaya ngene iki wujutane. Heeh, sing penting sehat, sehat ya, Wo. Heeh, sehat. Siwa Togok sehat, Wo? Yo, selamat sehat le, cah bagus. Sangeme ngoso dawa, Wo. Mbok wis kowe ngopo lho karo jeneng wong tuwa kok mesti ngobok-obok sak penake dhewe. Jane kowe iki ngopo? Kok janur gunung kadingaren. Eh, dhewean omahmu saya apik, Wo. Kok dadi saiki aku iki ndherekke ratu sabrang ratu sugih-sugih. Apa-apa biak-biuk kowe butuh apa tukoke, butuh apa-apa tukoke. Kae gambare sapa e, Wong? Gambar kuno. Kae to sing nang buri kae to. Heeh. Nganggo sandangan Jawa nganggo iket, Mbak, nganggo iket. Kok lambene ora dawa. Tok plester apa? Aku orang pesen karo sing nglukis meno aja nganti diketokke dawa mung ketokke demes kok. Asem iki. Iso dikon to? Iso. Kae nek dimati kaya rupaku lho, Wo. Tapeke ya, Wo. Lah, ra tenan to apa-apa ditembung to. Gawanen arep tok gowo arep tok nggo majang ning omahmu apa? Heeh. Apa wis ditembok? Urung. Sandalke kandang kebo. Asem ya. Aku iki nang kene iki padhake abdine Ratu Gombinatara wis gambare tandhake kandang kebo. Ngopo? Ana apa? Ngene wa. Aku arep matur. Matur apa? Kurang-kurang bejane sisil sembire. Sisip sembire kowe kelangan adi wa. Lho, adi sapa? Semar. Kok kelangan Semar piye maksude? Aku ki mbok nang niat kepengin bangun desa. Aku nglumpukke Semar karo Gareng karo Petro ponamu kabeh. Iya. Dedreg rembukane aku ki jane ra ndiragat. Aku terus nganti sumparu Semar-mar. Nang nganti aku ra kelakon bangun desa, aku sumpah aku gugat nang kayangan. Ngono kuwi Semar wis ngelekke, "Eh, Bagong. Aja wonten nyelekep. Omonganmu ki padha karo omong aku. Nang aku ora percaya. Lah kok jebule tenan? Jebule tenan piye? Pikulan, pukulun. Ah, pikulan Bathara Guru ki rawuh tanpa murid. Terus arep boyong karo aku. Arep boyong karo kowe. Heeh, dunggake ning kayangan dianggep aku ki salah mergo aku nibake sumpah kayangan geger jare Bale Marti Kunda manik rungkat. Us. Kuwi omong sapa kaya ngono kuwi? Bathara Guru. Semar ya ora percaya. Terus Bathara Guru anu Semar ngandake jane lekmu duwe areng luputke Bagong iki mergo pawadan kowe sengit karo aku kok Bathara Guru. Geger pokoke. Aku ya wis ngerti nek Semar iki ya ora cocok karo Manik Maya iki wis suwe. Lah iya. Perang. Perang. Dewa-dewa kalah karo aku apa? Wah, kowe gak menang karo dewa-dewa. Menang ning ming sithik rasa njaluk ya. Menang perang. Aku iki terus Bapak Bathara Guru teko aku mundur. Terus Bathara Guru Semar pokoknya Bagong tak boyong. Terus Semar muni ngene iki, nek Bagong arep tak boyong ijole aku. Bagong aja tak gone kayangane ijole aku. Sing muni ngono Semar kowe lah. Ah terus Gareng ya muni ngono, aku ya tak gelem dadi ijole. Si Petro ya muni ngono. Oh terus Semar diboyong ning kayangan karo Gareng karo Petro. Loh. Nek ngono kowe saiki ijen mulai aku mrene iki sejatine arep genahke gok wo. Apa si wong iki jare kakangne bapak aku sing tuwa dhewe
nomor siji aku, nomor loro bapakmu, nomor telu Betara Guru. Wah, wow, terus kae? Bilang kae? Anak tikus. Itu iki ya iki arep kaya ngono iki bekas ratu. Weh, lah kok ora abang. Gumbulmu atos kowe iki mbok ya dilereni le seneng main ora. Ratu kok abang. Terus aku iki mbarepe nomor loro Semar, nomor telu Betara Guru. Aku iki saya tak takon karo kowe. Arep kowe bisa karo Semar iki, karo Semar rukun ora? Sing rukun iki meng aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar iki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar iki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku karo bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya kuwi mergo nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane dia anak Manikmaya. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa TOGOG. TOGOG togok. Aku pasrah karo Siwa TOGOG supaya nyelametke Semar. Nek Siwa togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe kuwi dudu kakange Semar. Mengaku aku. Tan trimane Bagong suwek cangkem. Waduh. Piye lho? Ais monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan kowe ora. Lah aku tok kon ngopo? Aku terke ning kayangan. Terke aku ora ngerti dalane. Aku ora dong tenan nek donge aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuke gunung ngendi? Kemukus. Utu. Himalaya, Himalaya, Himalaya ki ngendi aku lah dong. Ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake ro dewa sing tunggu Kori Sela Matangkep. Sapa jenenge? Cingkara Bala, Bala Upata. Cingkara Bala, Bala Upata. Heeh. Kuwi buta loro. Loro-lorone nggawa gada. Nek kowe ora dikeparengi munggahing kayangan, kowe lagi mlebu ana ing Kori Sela Matangkep dituthuk gada sirahmu, kowe pecah mati. Waduh. Mau kayangan iki gawat to, kono bodigate wae. Sapa Cingkara Bala-bala Upata? Heeh. Lah terus kowe salin wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. Sapa kowe? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus kowe tak dandani dadi Raden Janaka Gelemora. Asik. Wah iki aku kan greleng tenan iki. Janaka kuwi bagusé ra jamak-jamak, pokoke aku ngono nang dalan nek dibacul wong itu aku kan mampir sik lho. Ojo Janaka kuwi jual mahal. Ah ora tak jual murah pokoknya. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu. Nek arep ngamuk-ngamuk ana ing kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sak karone ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa? Maksudnya aku aja nganti tok gathuk-gathuke aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki le dandan piye? Ning aku bagus to iki? Bagus. Kaya Ndara Janaka to? Heeh. Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Itu sesingidan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejeg. Tangane ning dodo. Mripate merem. Merem kabeh, ora merem siji. Gue harus tak cocok. Ura. Aku saling curiga, gak ada kue kok. Kok mana, ura? Siwa. Ah, ura omong. Ngambet-ambegan. Tak suwun ke karo sing gawe kostum menengo. Ura wangsulan to.
tak suwunke karo sing gawe urip, kowe tak cipta dadi Raden Janaka, muga-muga ketampa panjaluke Togog Yoga. Siap. Wis ngampet-ampegan. Wis ngono ya tata-tata. Aku tak ngerapal mantram sakti. Nek wis tak rapal, tak suwunke karo sing gawe urip supaya kowe iso malih Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki mung Raden Janaka. Sakjane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kuwi arep tak ganti Raden Janaka. Wis siap-siap. Aduh. Wah, suwe cangkemmu lho, Gok. Ini ngampet wis ket mau wae. Omong wae malah pidato. Gawes. Ya wis gawes tata-tata. Gawes tangane ning bodho. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya wengasepi. Sumimpen lelenging kalbu pambukaning warana. Eling-eling nadyan wujuding kono kawan parandiri diwonge Jawantah. Mila sak ciptane dadi sak sediane ana. Katarima panyuning kelurah Catugoro ilang wujuding kula Bagong nenggih panenging Pandhawa satring Madukara Raden Janaka. Nemoni lelakon apa iki? Ngapa iki, Gok? Ngiluwo ngiluwo mlebu ning kamar tengah kae ana bifet gedhe ngiluwo. Eh, ra gaya. Kanggrek kura Janaka kok kepruk boto kowe. Tenan aku gak nek dak sepele iki ngene iki. Lha mlaku kok njur halus. Tegang. Wis ben nengke wae. Ngopo? Aku ngaturake kenging panuwun. Ingkang tanpa pepinjan toke. Padha-padha. Aku tuturno dalan sing anjuk marang kayangan toko malah jijiki wis benengke wae lho. Ayo melu lak aku tak melaku kowe ngetutke aku. Iya to Raden Janaka negi tindak maring kayangan. Lamun Cinandra kaya Sekar Puspawarna. Rasa nggo gendhing. Ana ana ora. Wong nggo gendhing Puspawarna barang apa? Raden Janaka tedhak dateng kayangan Suralaya mawi gendhing lewung. Wes jan malah ora karu-karuan. Dilewong adikku Gong Bagong orang ono kuwi Raden Janaka kuwi ora sembrono ora lucu sing tuwaju. Iya Teguh Murayut
dibudhalake bebarengan padha numpak bis malam to. Wis gek menyanggok malah kowe iki ruwake omongane Raden Janaka Petuk kuwi. Malah dadi mumet siraku. Yo yo melu aku. Ayungku tak duduke dalane anjuk ning kayangan. Iye, pancen mengguno. Ayo dibudhalake. Tuguk ayo mangkat saiki. Tuguk ayo mangkat saiki. Ya ayo, ya gek mangkat. Ana wong togang. Ora budhal. Yo yo mangkat yo. Ayo teke budal dina iki teke. Di wong desa do guyu kabeh. Janaka kok polahe sak karepe dhewe. Nang tung jeng. Nang tung blakon tak tung jeng. Nang tung ngapa emang degek? Lha mlaku ku biasa wae. Wong desa do nang pinggir dalan guyu kabeh. Dong rasani Janaka kok edan. Gah aku nak cuanu ngono kuwi, engko tak walik tak dandani demit. Gah. Ora kok ngono kuwi. Aja lali suarane Tokyo. Ayo budal Tokyo. Ayo mangkat ora. Kakang Ismaya. Sak menika monggo kula aturi amriksani rawuh paduka Kakang Ismaya anggenipun kula boyong saking jana luka estunipun boten wonten legeting manahipun ingkang rayipun Manikmaya anggenipun kula badhe gendhak sikara kelawan Kakang Ismaya malah sak mangke kula lenggahaken wonten ing Bali Martiyo Kunda Manik Kakang
lah kok dadi kaya ngene kahanane. Nek ngono aku ngaturke sepira keluputanku aku njaluk ngapura ya Bathara Guru. Dene aku duwe panyokra bawa sing ora apik kelawan kowe. Ndak kira nek pancen kowe iki wis duwe rasa gedhing keburu sengit karo Semar nganti pendak-pendak aku duwe panyokra bawa sing ora apik kelawan kowe. Estunipun anggen kula mboyong dhateng Kakang Semar. Menika namung badhe kula kanthi monggo kanikmataning kayuwangan menika dipun raosaken sesarengan. Jernyatanipun kula menika tasih rayi Kakang Ismaya piyambak. Panjenengan lan ingkang rayipun Manikmaya menika tunggal yayah kelawan Rino. Mboten wonten jamak limrahipun kula badhe anyengsaraken dhateng Kakang Ismaya Kakang. Ah, napa garing dalem, Pak? Ah, jebul tekan kayangan kok ora dikapak-kapakke malah disugoto sing becik sing apik. Diombyong karo para dewa dilenggahke ning Datuloyo Bali Marti Kunda. Waduh. Iki marmer apa ya, Tru? Kok dadi sikilku kok angrak anu driji kok ora tak nggo nyengkerem iki kepleset. Ayo wong kayangan iki apike ora kaya donya kaya ring. Ming mergo sikilmu kuwi saking dene. Haae diantenan kok ambune wangine kaya ngene. Garu rasa mala. Lho, iki arepa dupa ning dupa sing wong donya iki ora duwe. Dupa? Heeh, iya. Mula kowe karo aku iki bareng tekan kene disubya-subya kaya ngene terus nyes atiku kaya ora duwe rasa kuwatir. Ning dalan mau mlaku kelingan anak-anak, kelingan bojo iki rasane grantes bareng ning kene iki Iwang Blur Bathara Guru paring dawuh kaya ngono terus atiku rasane mak wah kaya disiram tirta wayu sewindu. Terada kelawan ndawa Kakang. Eh, lah kok ora ta wetu ucapmu sithik wae. Monggo aku tekan kene lho Narada. Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya iya tak tampa. Bekti kula katur bi kula Narada. Eh iya Nala Gareng. Bekti kula katur bi kula Narada. Eh iya Petro tak tampa. Pangestune sampean ana ya. Kula pun dinggo jimat, nggih kula pun dinggo jimat. Kakang Semar. Estunipun menapa ing kula aturaken menika tumus dumugining batos. Mila wiwit dinten sakmangke kula nyuwun kanthi sanget sampun ngantos wonten panyokra bawa ingkang boten sae. Tumrapipun ingkang rayipun Manikmaya Kakang Semar. Eh, yo, yo. Sepisan meneh aku njaluk ngapura. Nek tono lupute Semar Badranaya nggone duwe panyokra bawa sing ora apik tumrap kowe ya Manikmaya nuninggi boten dados menapa Kakang Semar. Malah sak mangke kinarya ngetingalaken bekti kula dhateng Kakang Ismaya. Dinten sak mangke Kakang Ismaya badhe kula sugata dedaraningpun para Jawata. Inggih menika pun jambu dipun nirmala pelemper tangga jiwa kembul sesarengan kelawan ingkang ngrayipun Manikmaya wonten ing Bali Martu Kunda Manik. Waduh, Truk. Arep disuguh jambu mete, metemu. Jambu apa ya? Jambu diponir molo, jambu mete. Jambu diponir molo lagi apa terus? Wih darah ini baru diwa. Karo apa mau? Pelem apa? Pelem bertonggo jiwa. Pelem bertonggo jiwa. Wah rasanya kayak apa ya terus? Ya kurang ngerti. Iki kanu gantung merapi ngawak idewil. Orang-orang menungso sing untuk ngerasake jambu diponir molo. Pelem bertonggo jiwa ke jambu awak idewil. Berarti awak idewil kita dianai Semar ki. Wah bejane ora kurang-kurang ya terus? Menapa aku lain gitu pun barang akan ngelincipi ngicipi ngicipi jambu deponer malah bu ulun nolo garing ulun keparang ake belum bertokoh jiwa ulun keparang ake wah tekan ngomah Bagong arta ababi terus Bagong takon mambu apa ireng iki abab jambu deponer malah belum bertokoh jiwa belum tahu Bagong-Bagong nek mangan ming pelem pentil wis di dilatih sak telutuwe. Ha iya, iya ora iso mangan kaya awake dhewe mulane kuwi. Eh, iki tenan apa piye Guru? Menapa ing nglaturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Nang
aku ora njaluk lho, mengko ndak dikira aku kepengin ngempek kamukten kayangan. Ning wadene aku mbok paringi, lho piye? Mengko ndak ora prayoga kedadeane nek aku ora ngrahapi apa sing mbok paringke karo aku Manikmaya. Nyatlang ning kalangguan agar pandan moncar ong tinon ler kekonang surum sorot tetan badan kasoran bacaring purna menggekono dasari mongso katiko ing Indro wonten timbalan Cawisno dedaran ingkang wis kula cawisake jambu dipo nirmala pelemertangga jiwa dimen didahar dening Kakang Ismaya lan nola garing apa dene Petruk niki ngestaken dawuh pukulun enggal budhalo Bathara Indra mare koten prayatna smuriris Koten Prayitno semuri resiko balik titioni gondoyoni trisunyo purnomo sasi meniko kakang sampun kulo cawisaken ya matur nuwun kalian meniko unjuk antirto kamandanu yitirto amarto ingeng kakang Semar dereng nanti ngunjuk jernyatanipun Kakang Semar lenggah wonten ing jagat. Lah ngrasake kaya ngapa to Tirta Amerta. Tirta Kamandanu umben-umben dening para dewa. Waduh. Juambune gedhe-gedhe ya, Truk. Heeh. Kuwi telo apa pelem, Truk? Lonjong kaya ngono. Ya pelem retangga jiwa iki lonjong ngono kuwi. Oh, nek cara ngene dhewe pelem golek. Heeh. Sing dawa-dawa kae ta, Truk? Ah iya. Menawi tetelo mekaten Kakang Ismaya tumulatku laturi ngrahapi Kakang Semar gunjang kancing langit kelap-lap katon lirkin sanging risang mawe gandrung den rahapi dening Kelurah Semar Badranaya nalika semanten datan Prayitna Kelurah Ismaya nalika semanten pelempertangga jiwa jambu dipun nirmala ingkang sampun den paringi wisa dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah satemah Kelurah Semar andahar daraning para Jawa toplak kapidoro datan enget semanten ugi Kelurah Nalagareng Tuwin Kelurah Petruk ugi datan enget Purwodusina kagiat pikulun Bathara Narada wau terus ndak slantek. Bapak dokoh banget ya. Dan limpat dikaya ngopo Kakang Ismaya ora ngerti marang legetane ngati ning Manikmaya kena daru beksi wekasan ora eling Purwodusina Indra wonten timbalan ana kawan katelune bandanen tangane krincungen sikile
papano oneng pinggiring condro dimuko wahyani mongso kalau ulun pribadi kang bakal nyemplung ngake menungso ingkang murang roto iki Bathara Indra. Mun sewu lho Di. Mboten areges kula menika badhe wantun dhateng panguwas paduka di Pramsi Bathara Guru menika mboten. Namung lha kok kados mekaten kedadosan ingkang tumandhu wonten ing Bali Marti Kundamanik. Mangka menika papan suci. Menika papan ingkang mboten ate kelepetan ing dedosan. Lha kok panjenengan ingkang ngregeti dhateng Bali Marti Kundamanik kanthi lampah kados mekaten menika kala wau. Kula menika sampun ayem, kula menika sampun tentrem. Paduka di Pramisi Bathara Guru paring dawuh bilih boten badhe gendak sikara dhateng Semar. Malah Kakang Semar badhe dipun mulyakaken wonten ing Kayiwangan. Nah, tentrem ati kula ning lajeng panjenengan ngaturaken wujuding Plemertangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Sarang dipun dhahar dening Panakawan Tetiga tumuli Kantaka boten limut Purwadasina. Ah, dalanipun mampunten menika lampahan menapa? Menika lakon menapa cobi kula badhe nyumriksa. Lah kok panjenengan di Pramisi Bathara Guru menika mentala dateng kadang piyambak. Ah, lah wah mboten cocok kula nek caranipun kados mekaten. Kakang Nurudul, sampun to. Mbok inggih sampun paring pangandikan ingkang kathah-kathah. Jur menika ingkang kula jangka salaminipun gesang. Kakang Nurudul kula aturi kendel. Kala wau sampun maring dawuh tunggak waru tunggak dadap mboten melu-melu mboten melu ngarep. Ala becik nglampan menika badhe kula sandang piyambak. Lah kula menika namung ngemutaken sampun sampun Kakang. Kula mboten betah dipun emutaken jer panguwasa tunggal menika wonten astanipun pun Jati Murti. Ah monggo, monggo nek ana apa-apa mang rasake dhewe lho Di. Bathara penyalian iya wong timbalan ulun kita ngangsek gen kita sowan ning ngarsa ulun ana pari gawe apa iya mboten kanthi kanyono-nyono nalika semanten kula seba wonten sak jawining Bali Marti Kundamanik kathah sanggyaning para jawata ingkang sami alok bilih wayah paduka ing Madukara sowan dhateng ayangan ora dadah ya konangan Janaka Janaka mboten trima. Panakawanipun dipun gendhaksi karo dening Adi Pramsi Bathara Guru Janaka tertentu ngamuk wonten kayangan. Sepinten kekiyatanipun Janaka? Janaka menika namung titah. Menawi Janaka mboten narimakaken babar pisan kula banjut Kakang. Ah, jan panjenengan menika sampun wah, kepiye to kok dadi kanane kaya ngene? Penyarian kula wonten maring dawuh. Janaka kinen munggah ana ing Bali Marti Kundamanik lho nggih ngisraken dawuh paduka wae ngaji kula. Kakang Rodo, kenapa ini? Arjuna sowan. Hei, lah kok Janaka kok kaya ngono iki piye? Ajarian Putra Karta Wekasan Miwa Ekotono. Yeka wisanggene maya Wisnu Pratinto. Arjuna padha kanthi harjo sak praptaniro Janaka
nenamit lamit pasang Kalimantap tinepino ngilo duni dumawaing tawang tuweng pukulun ingkang abdi pun Raden Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun ya ulun tompa karya bombong tias ulun kula nggih bombong pangestu wong tampanana Janaka kula pun dinggo jimat paripendayanana ing kasantosan prayoga nunggun kita lungguh sampun berenten kirang kloso buku Janaka wayah ulun Madukara padha kan raja saprapta kita nggih pukulun Bathara sapa ya Narada Narada wilujeng niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk pukulun ya ulun tampa gawe gedhe ning ati kita lha pengin ulun tamana ta ya mboten cetha pengestu ulun tampanana kula pundhingga jimat paripendayanana ing kasantosan Arjuna dalem pukulun apa wigatine kita sowan sepisan tuwi dateng mantan-mantan kula wonten ing kayiwangan angka kalih ngagengaken silaturahmi saiki kok kaya ora awat ya ndiga ngono ta dene ingkang saat banjure pukulun iya Janaka iya pukulun apa wigati kita sowan kula mireng kabar tembang rawat-rawat bineto mbok bakul badhe dipundul sambiwara pawarto binandunging karna mili iki Janaka kan jijiki ta iki bilih purnakawan kula inggih menika pun Kakang Semarang nola garing menapa dene Bagong katim anu sinten niku Petruk nding Petruk nggih pukulun menika katimbalan wonten ing kayangan Surabaya Suralaya Suralaya menapa Pasanggiri Yogyakarta mekaten pukulun saestu kalresen menapa ing dados aturipun ingkang abdi pun Janaka jumbuh kan menapa ingkang kedadosan wonten ing Suralaya mugi paduka kepukulun kepareng amedharaken ingkang sejatos dhateng ngersa paduka ngadi pukulun ingkang semanten andadosaken guru-guru ning kayiwangan Suralaya ngandadosaken sak mangke kepareng paduka pukulun anyawiji dhateng menapa sampun kang ngendikaken dening para sepuh ing samenyebataken nipun guru kencing berdiri kita kuwi takon perkara apa pukulun kula nyuwun priksa Kakang Semar menapa dipun beto pukulun kok wonten keranjang wonten ngajengan Suralaya pukulun menapa leres yo pancen bener Semar ulun boyong ana ing kayiwangan bareng nglawan Garing lan Petruk acarya kado wekasan miwahi godhone suluk meneh suluk meneh wis anggene maya wis numrati ya mas wicarane sami sesmane pasang
napa yen bapak-bapak kunjing miring kok saiki jane sapa ta iki kok ah jan ora jan aku kok dadi meriahe kaya ngono lajeng kula badhe nyuwun mriksa bukula iya Janaka sak menika Kakang Semar lan Nala Garing menapa dene Bagong anu napa niku Pedro menika wonten pundi dadi wruhananira nun dadi wruhananira nun wruhananira menika menapa bukulun dadi pangerten kita inggih Kakang Semar wis ora eling lho Kakang Semar edan tegese ora eling Kakang Semar kuwi Kantoko menapa sababipun Kakang Semar Cantoko amargo Kantoko beda karo Cantoko Kantoko kuwi ora eling Cantoko kuwi kodho kula remen bukulu Janaka kula wonten dawuh merga ulun ingkang gawe Kakang Semar ora eling sabab ulun butuh patine Semar Nala Garing apa dene Bagong Arjuna mesti nesu Janaka. Aung Semar karo Garing karo Petruk kuwi abdine kok malah diblakani iki piye? Panci kula jarak Kakang. Lho, kok dijarak? Babar pisan menawi Janaka badhe wantun kalian kula. Badhe kula pejahi babar pisan. Walah, sajaipun sampun murka saestu Adi Pramedi Bathara menika sampun wegah napa warah nampi pitutur becik. Janaka ora kleru ora luput karo dipanteni menika pripun? Janaka wonten dawuh bukune. Kenapa kita malang kerik ana ing ngarsa ulun? Nyuwun pangapunten bukulun kula supe. Bile kula ngadhep wonten ing ngarsa paduka Iwang Pikulun Bathara Guru. Mugi andadosna ing kawuningan bukulun. Kakang Semar menika abdi kula. Nala Garing menika abdi kula, Petruk ugi abdi kula. Menawi pukulun badhe mejahi Kakang Semar kula mboten trima ning nek Garing kalih Petruk mang pejahi mboten napa. Terus bedane apa ing ngatasé Semar ora entuk ulun pateni nanging Garing kalih Petruk mbok keparangake yen to ulun mateni kalawan Petruk lan Garing mergi menika namung beborosi bukulun. Bukulun iya Janaka piye? Kula mboten saged kantun Kakang Semar gesang wonten ing Madyapada kula ugi gesang Nala Garing kaliyan Petruk gesang wonten ing Madyapada kula ugi ndherek gesang mila menawi abdi kula tetiga menika seda utawi pejah dipun pejahi paduka Iwang Adi Pukulun Pukulun kula mboten narimaken kula ugi ndherek pejah kita ikhlas karo nyawa kita mboten ikhlas sebab menapa Pukulun ulun tamani guntur geni guntur angin lebur tumpur tanpa dadi badan kita dadi sewalang-walang nun dadi sewalang-walang nek kathah mbok digoreng Pukulun dadi sewalang-walang ki ajur tegese Janaka umekaten Pukulun Narada kita tampani guntur geni guntur angin monggo Pukulun kula aturi mejahi dateng jasad kula Pukulun Thank you.
Kakang Rodo mboten nginten babar pisan bilih Janaka kuwawa nadai guntur geni guntur angin. Janaka digdaya mboten kados dalu menika. Ah, mboten perkara digdaya ning guntur geni guntur angin iku ya ngerti. Nek wong sing ora luput, wong sing ora kleru niku ora bakal iso temomo. Nadyan awi aji kekiyatanipun kados menapa kemawon. Janaka mboten klentu, Janaka ora luput. Apa jenengan menika sing ngusuk sapenake dhewe sapa-sapa dipanteni sapa-sapa dipanteni. Janaka kula wonten dawuh pukulun. Kita ora temomo ulun tampani guntur geni guntur angin. Kita nganggo tameng apa? Kula mboten tameng menapa-menapa pukulun. Sejatosipun namung kula pasrahaken dhateng purbaning Wang Mahanasa. Anggen kula gesang wonten ing madya padha menika persasat dagang tunan dumbati. Nek bathi-bathine ayo padha didum bareng-bareng. Nek tuna ayo padha mbudidaya supaya entuk bathi. Ah, bocah iki anggere gawe ukara ora iso ngartekke kok penake ra jamak-jamak ora. Ulun boya bisa mateni kelan jeneng kita, pukulun menawi paduka mboten saged mejahi dhateng kula. Menawi panjenengan mboten kepareng ngunduraken Kakang Semar lan Ponokawan kalih. Menapa panjenengan kedah kula tampani pusaka kula pukulun. Lagi iki lho Janaka arep manah kok kuwalik. Aduh. Wis mayu wonge kok aduh-aduh ora. Ah, sing ana wulune iki ra ya mburi. Aku sing ana wulune keke ngarep. Atau nek kena meng geli. Kesusu Pukulun. Kok sik, deleke panahe deleke. Inggih Pukulun. Lungguh kisar. Inggih Pukulun. Janaka, kula wonten dawuh Pukulun. Dora takoni, ulun ki sapa? Bathara Narada. Jenenge liyane Bathara Narada. Ponijo. Ponijo dengkul kita aku ya. Sinten Pukulun? Kaneka putra. Nah, Kaneka putra Pukulun. Liyane meneh. Kaneka mawarna-warna. Kaneka Resi, Kaneka Resi. Ya sik, tak takoni. Dewaning segara, dewaning banyu iki sapa? PDAM ngawur Bathara Baruna. Ah, lupa Pukulun. Lupa dengkulmu ta. Dewaning geni. Ayo saya tak takon, dewaning geni sapa? Pemadam kebakaran. Aidian ora. Kowe sik kowe jane sapa ta? Kowe iki sapa? Pukulun, kula pun Harjuna. Arjuna apa Hartono? Hartono Pukulun. Kayak kayak suarane kaya ora pangling aku. Wong e gleglak iki. Kowe sapa kowe? Pukulun kula Janaka. Hei Sora. Kudu Janaka kowe. Ayo rene rene nyedare ne. Nggih Pukulun. Ayo mangap. Ha. Ah Janaka kok untune doting pentali terang-terangan. Ana sing wis dijabut barang. Itu nek Janaka Pukulun kekilapan menopo paduka Pukulun menangka dados kami tuaning Jawa te Pukulun tentu kemawon paduka Pukulun saged mau dateng batas kula Pukulun. Setan iki Bagong ta iki. Pukulun tidak boleh ketawa di sembarang tempat. Wah, lah mula ket mau kok tekoe kok nembang dhewe. Suluk-suluk dhewe, trembelane ora. Wah, lah kowe iki lentok sandangan nendi? Pukulun, kula dipun bantu. Sapa sing bantu? Masyarakat. Orang ngawur. Kula dipun bantu dening nggih menika dewa ingkang sak menika ugi dados Tita
Titan apa? Titanium. Sapa? Siwa. Siwa sapa? Siwa Tugok. Walah, Kakang Catugura. Wah, cacake adine diboyong ning kayangan ora trima. Kowe sing sowan Brana. Inggih Pekulun. Terus kandane Kakang Catugura piye? Kulo kinen minggah wonten ing kayuwangen nyuwun wangsulipun bapak kulo. Sapa? Prabu Pandu. Pandu dengkulmu masatra. Sapa? Semar. Ya ngerti nek aku Bagong ndadak takon. Semar karo Petra karo Gareng aja bali. Ora dinehke aku gasro nang kayangan. Ngamuk kok gasro ora. Ngamuk. Ah, eh kono, nek arep ngamuk-ngamuk, Betara Guru kan doyak. Nali, eh ora kecekel. Ngoyak Betara Guru kok nganggo ketawang. Nganggo sampah doyak. Pukulun kula nyuwun semetu. Apa? Kula nyuwun sepatu. Ora ana. Kula lungsuran nggih gelem kula. Ora ana kok udu Janaka kok njaluk sepatu. Arta ngopo? Ajeng kula dol teng klithikan pukulun. Dinggo tambah-tambah tumbas semen pukulun. Ais dengkolmu ana dhewe ya ngono. Suram tewang karo kengken liam netra pracenang le nanging sukma mok sang triya betapa maranasiku semang jadi tinggal semar aku sendiri tak begitu ku dihina dan dimana aku disenani wong ra ya nek wong ibu tiri kok nganggo umpak-umpak. Nek jan nonton miso-miso kabeh. Ajo Kakang Semar. Ala Gareng Petruk Bagong. Eh. Ala Gareng karo Petruk tok. Bagong ora melu Kakang Semar. Mar. Semar kowe kena ngapa kowe? Kowe kok do ora eling iki kepiye? Tak tibane Tirta Kamandanu. Mesthi kowe padha eling Purwadasina. Yakin aku ora bakal. Setan. Wedhus kuwi. Mulane dienggo mengkurep kok teles-teles. Ndara to. Iya. Kakang Semar. Eh kula Den, kula ngaturke panuwun nggih Den. Tiba padha-padha. Ngaturke bekti nggih Ndara. Nolo garing iya ngatur ke bekti matur luwun pun ditulungi iya dadi ngopo bekti kula kunjuk ndur iya Petri iya dadi ngopo sampean kok nusul melu bis sing kari dhewe. Nek mboten nonton sampean mboten ajeng ya. Pancen Bathara Guru ki setan. Disuguhi panganan kok. Lah kok dadi ana wisa racun Darubeksi nganti semrebet.
wis tak tambani Kakang Semar. Nggih. Wong keracunan kuwi tambane ming degan abang. Degan abang? Iya. Riki wau banyu degan abang. Kok begagah tak gimbul. Nggih, matur suwun. Ha, sembah nuwun, Ndoro. Kula wis slamet. Kakang Semar. Kula. Ha, suarane ndaramu kok dadi kaya ngene. Suarane Ndoro kok dadi galur ya, Tru? Oh, enggak kula mrogo kok. Ha iya. Oh, setan ki ora. Galur banget. Apa den? Kayangan kok ana kepik. Mlebu ning cangkem Kakang. Ah, mboten napa-napa ni dinggo. Dinggo mbangane ora ana samben. Dinggo mil-mil. Mil-mil. Nggih. Terus pripun Kakang Semar? Kula aku mitulungi Kakang Semar tak rimangi Bunda Yudha karo Pukulun Bathara Guru. Weh. Nggih, iya. Lah saniki guru teng pundi? Ning sekolahan. Sik Pak, sik Pak. Aku kok curiga to iki. Yang gerejak serius kok nglece, jak serius kok menggok iki. Wis sik. Tak takonane. Ndoro saged unggul kali Bathara Guru. Iya, Petruk. Aku ditampani guntur geni guntur angin ora bobo. Mboten napa-napa? Ora, nyatane ora ana awakku sing babak. Bucik. Bucik. Ora toyo wis kae iki kudu Ndoro iki. Ayo diteruske Truk, dititik Truk. Bucik napane? Bucik kulit te butung balunge suwek jari iki. Oh, terus sampeyan iso ngalahke Kulon Bathara Guru ngangge napa? Nganggo arit. Sik, mundur Mak, mundur. Mundur. Ora ana Janaka kok nggawa arit iki ta. Mundur rene. Heh, jan piyayi bagus e. Iya. Eh kita ya karena kan di alam kok melu napuk ini kurang gerisen nih Petro Ndoro jana kok garwane sing teng Madukara pinten. Aduh lali aku siji Ndoro woro sudal triyodo kuwi bapak mbokne Agus Woro Sri Gandhi. Woro Sri Gandhi. Nah, angka loro Dewi Prastiwi. Kayak canda we. Sing saking Widoro Kandang sapa? Garwa Semenan sing Widoro Kandang. Ayo. Sing sing saka Widoro Kandang. Sak letonge ora. Cek, sampean jane sapa sampean? Ayo sapa? Ngaku wae. Ngaku wae, ora gelem. Ora gelem aku tak ajar kulo ora percaya aku nek Ndoro Janaka. Ayo, sapa? Orang aku. Waktu bruk cemplung kawah Cadewa. Iki, mereka truk. Era wae iki. Aku kok kaya ora pangling lembeng kok. Muni yo Truk. Petro. Es. Ngapa Emil? Cejis ora ya. Apa pop sih ora kancan ning niku. Gleleng. Ku aku kok gleleng aku e. Ayo ngene. Semar. Bu. Lasu dia. Kowe iki nek ora tak tulungi,
Iki do mati, do ora ngaturke panuwun malah Janaka duleng-uleng. Ora sopan babar blas. Ora kuwi jane gak usah ndangani sapa, Gong. Aja ngarepku. Nyewa ya kuat kok ora. Aku dadi persis plek ngono lho, kaya orang nganggo sandangan. Aku sowan Togok Emir. Kakang Togok. Aku munggah. Kowe munggah nang kayangan, Gareng munggah nang kayangan, Petro ya munggah nang kayangan. Aku susah. Aku kaya kelangan sedulur. Terus aku sowan ngersane Siwa Togok. Oh, bar kuwi aku njaluk tulung Togok. Wah, adimu arep mati. Arep mati ngopo? Munggah nang kayangan. Terus ayo kowe wis aku sik nulungi. Kowe tak dandani. Cara manut aku, kowe njalukmu cara apa? Aku pengen cara Janaka. Oh. Aku munggah nang kayangan mau wis. Gondol. Gondol apa ayo? Tepungan ronda telu. Oh. Tuh jatuh cinta karo aku. Ah terus Bekara Guru, Bekara Guru mlayu saka kayangan. Kowe karo aku rasah lunga saka kayangan. Aja lungguh dampar kayangan ning rasah lunga saka kayangan ning kayangan bae. Sebab e Bathara Guru mesti golek jago. Aku duwe omongno mau. Jalune samene jalune. Jago iki tegese sing arep ngalahke kowe kuwi mergo kowe iki wani karo Bathara Guru kok ya. Mongko biasane nek jagone iki mesti ning Amarta ya, Pak. Sajake. Ha iki engko kowe ketemu karo Ndara Janaka sing asli. Jo, aku nek salin piye ya iki? Nek salin piye? Ha iki nek ora salin dipanah tugel goloku. Cetorene jane ya, cetorene ketok ya sing iso mbantu dewa-dewa iki ming Pandhawa kok. Walah, wis. Togong asu ae cangkeme nang. Ha iki gawe masalah iki aku. Lek gak lek salin piye? Gak togoke iki ming duduke dalane tok terus mule. Penyakit tenan kok. Rasa kuatir eneng aku, kowe rasa wedi. Itu yang zaman buruh. Pinarti tameng lalu tomang kita ke pasar ada yang gebito. Tanpa nenggeng beralambang matumpo-tumpo. Marmo panggung, panggung, panggunggung. Sang murweng koto sebebiar dumadineng wayang buruh. Berakan yang gondoli narik runtuting boso. Dengan gunung musuroso. Ya ninaraso yukaraos mulat. Sari rohang rasa wani bruhing diri rasa rumangsung rumangsani lirjal mo ngilu koco jarweh wis rinakup caing carito lo beji wis gemelar jroning pagliran ya iku sejatin hamriksani pagelaran ringgit purwo Surya Candra Darem yang kartiko pinurba kodrating kawasa salira triyangi dari bawono purwa tekeng duksina gilir gemanti Temanda di petanganing dino, sasi, warsi, windu, kang sarto abad. Tetukulan tangkar tu mangkar kaya sinram bun kaya jawa pating kerembia. Dadyo padangin kutu-kutu walang atogo, bulon wonom yang bulon tuyo. Dadyo beranak antan bobi jalan.
Padang Trawangan menari Sanggebang Rawi ingin ngarsamer bawani jagat mungging jagat ditantuk mungup-mungup mungging hagrani buker abang merengangah lamun kaiksi yayahan dilato bumi soyo dangu sumunu Sanggebang Arko katus meblak kanan giring abang ismu jenar kaper bawani menari Sanggebang Basonto tanem tuwo katun ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuk ing gunung kenemolan gendanu kasir ing prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega tanpa tawes dangu selain kawula dasih den rasang upaya buga garap tegal sawai anglur selur tanam pedhuti sinambi sesendonan sesindenan mikul garlukune hanggiring raja kayane sampeyan ana pirembagan Samarawangi Sanggebang Arko saya dangu saya inggil katus senari jagat pos katun melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon senari jagat kang samrebut biyodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ana ingkang madani kekunging praja ing Indra Prasta ya praja ing Amarta ya ing Batana Kawarsa ya ing Cintakapura marmongi punya garis satu setelah untuk kali saya hutan jangkep tetigo krono negara ngamarto dumati sanggeng puluh-puluh bebanjaran singa sapan tuh ya benawi dinampi umbak samudro biruang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapan tuh uruting cokrowolo wane-wane cakri ing wisik samane kineping jurang corong kinepung gua sirung kinari susun peksi lawet miang sarang burung wonugi pasisiran kersasono jembar kebekaning pasir gemlaring garis pinggir tanem doha ngerembuyung royo-royo karangkitri ruwe-ruwe roning klopo menatondo bumi subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjengan hangerang sang langit linggak-linggok lempeng tuyang mijil saking sendang-sendang mening tertani iline pinoro poro pelayuni tinampi waduk binendung-bendung kinaryo hangeni sawah miang pategalan ing Roro Kismo wegel manglaing tetanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang selo sadaya tinanduran tahtulo kang murakapi tandya Bathari Sri Hagelaring Pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangku Pertiwi patokane nunggu pelawi jengang rembuyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon nyoro jaya pitiwen sangsang remboko lamun sang aglaring mangunan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi dadan ana carane kandang nganggo kancing palang labet tebi saking tindak durjana cuti samya sayek saka kapti akarya luguring nusa bangsa tuwi negari Ngamarta wana gungimbanging gunung hanggung rinek somreh lestari run tumurun trah tumerah sadya dadi regur ganing lingkungan langkung-langkung lamuta tinaliti jalma samo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsul sinangsaya tebing wada winada anana mung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujus mapan jati ing jijiban ing pinuji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya kenging binasake negari Ngamarta nalika Sumra lagi ngancik marang jaman kencana panjang punjung pasir pamukir loh jinawi gemah aripah karta tata turaharja dasar negara gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusring manca praja lah sinten to wau ing asta misaraning adil praja Ngamarta menang ngucapno dosa namaning sang lata dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Darma Kusuma ya Prabu Puntadewa ya Sang Yudhistira ya Guna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwijakangka Nata lamun andha guna ing aguna tan kendhak gunaning jalma luhur datan kulungkuli andhap tan kasor ing sesami risa juga lenggah madaning jampar kayap sangganing para biyada manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacara ing keprabun
banyak dalang. Sawung galing kaco has dipanggo kang samaramo. Kinebutan naring manyuruk kanan kering kongas gandaning sanoto pindo prayangan blabar dumugeng pangoraan. Tembene kang muni ngosono sifat kamanungsane. Panjenengan Sanghyang Bathara Darma Angeja Wantah binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kaswargan. Pepanggenggeng pasebane Prawadya Bala. Miwah para kawula mbekambir blabar. Yaya samudra datan po tepi datan kantun sangganing para anung-anung ketungguling projeng amarto miwah sangganing para kadang ingeng sampun kepareng jangkep madaning datuloyo kawis tinggal ingeng bergagah yayah prayet neng kewuh nganti kaya lintang bimo sekti hanuwak tuting nogo menikoto warnane panenggak Pandhawa satru ing Jodipati ya nunggul pawenang Raden Hario Werkudara ya Bratasena, ya Wijasena, ya Bimasena, ya Sangkusuma Yudha, ya Sangkusuma Dilaga, ya Sang Gandha Astratmaja. Gagah Widaksa Kudhek Wok Simbar Jaja, turta kasiwenengan kasekten linangkung. Jumeneng Sang Werkudara jinajaran ing rayi, panengah Pandhawa satriya Madukara, Raden Harjuna, ya Raden Janaka, ya Kunthi Dwi Batso, ya Sang Mahabahu. Ya Sang Kaliti, ya Dudha Kesa, ya Bambang Margono, ya Sang Suparto. Satra Bagus tanpa cacat guwa ya Teja Pengawak Tirta Pamulu Jenar kaya Kencana Sinangling. Turta kondang dadi sutraning rat pelanging jagat lan curing bawana. Datan kantun ora giling Pandhawa satru ing sawu jajar tuwin bimira tawu. Raden Akula Sadewa, ya Raden Pinten Tangsen. Sadra kembar kemanikan, kembar busono, kembar wicoro. Receh pangandekane angudanase, pengawak menjangan ketawang. Hingjawian dir, mblabar sanggeng punane nayuking samyang gantung sibu, jejel, riyel, rapet-pepet pipit, prasasat atopan dengkul datan poselo. Labet kada moro sibu, ingalun-alun hamludak gendero, reruntek. Umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi monteng mongso labu paing megar pindho jamur barate mongso rendeng tumbak ing ngrangep ya jati ngarengi mongso ketiga parandiri katingarep didhem permanem tanono bane ing walang alisik nadyan gegodhongan tang ngubah samirana datan mampah kapur sama swaraning para dungga menyang rangin miwah panglik ing waranggana dadak sakleng ngangge kawis tinggal rawi pun ato agung ing Durawati sumawon noteng Mandura riwesnya minggah Datuloyo ya lenggah jajar kelawan sang bumi noteng Amarta parandini sanoto dari keparang medhar pangandikan anyarengi bendi munya mangungkung dadya katondo pilih sanoto rasa medhar pangandikan teko mangono jeneng pangandika sanoto Prabu Darma Kusuma ingkang dereng kababaring lisan Tuan sembah niring ulun kapurpa risang murbengrat Om Thank you.
sretenon ning base wakan posono maneka warna peteng odyono miang panjra sarwarukma ra manik noro noro wata ong ono Prabanyo kang so merat kenyaring teco laliwaran lir kilat sisiring tatit ong ong wimbo kekanda amre mi ingin ka tiuping maruto maruto mando mangambar kongas kong Nyuwang Agung
mugi ngayomono marang Brajeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Ndorowati dereng sawetawis dangu rawuh jengan diko Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesemban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka. Rayi paduka ngaturaken pasegan wana krami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Ndorowati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Nggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Ndorowati, dupi kula tampi timbalanipun ngadhang kula Yayi Prabu Ndhuwuk Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Akarya bombong raos sing manah mboten langkung kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Raka Kunjuk Ngersa Paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngamarta, Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung. Kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Ndorowati kawula nonton nuning Yayi. Kula ngiten mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka ing Dwaraka. Dinten sak mangke menika wonten Brajeng Amarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Miwah Koko Prabu ing Mandura. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Brajeng Amarta Koko Prabu ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubathara wayah Bathara jagat Pathik Andra Jaladewaku. Iya Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sawanipun ing Raka ing Mandura wonten Brajeng Amarta. Durga mendhak kala sirna. Anggen kula ngabiyantu ngersa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma namung keparenga ing Raka ngaturaken salam taklimipun ing Raka. Kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula tampi Koko Prabu akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Kaical mejigo kelawan pekewo Durga Masa Anggarunggi Koko Prabu ing Mandura. Yayi Prabu sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun rakanto ing Mandura dinten sak mangke menika. Yayi Prabu Darma Kusuma kadang kula Yayi Prabu Puntadewa. Wah Kresna kakangku, aku ngaturake sembahku katuro Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara. Yo. Sira Siadi ngaturke sembah kelawan pun Kakang. Mestine Tinemu Taruna ngaturke sembah kelawan Kadang Merdo Werkudara. Kresna Kakangku apa? Yen piranganing para nayaka punggawa munggah Yayi Prabu Darma Kusuma ngaturake sembah kelawan Nata ing Ndorowati. Tak tampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging sing gedhe pangapuramu ya Dimas, yen ta Werkudara ing ngaturake sembah kelawan Nata Ndorowati. Paripaksa sembahe Werkudara ora tak tampa Dimas Haryasena. Apa aku nandang kleru? Apa aku nandang luput lawan kadangku Ndorowati? Yen to pancen aku nandang kleru dosa apa ing bakal ndak sandang, aku ora bakal selak. Waton kowe bisa nuduhake dosa luputane Werkudara. Werkudara apa? Satemene Si Adi ora nandang luput lawan pun Kakang, nanging jagat iki kabeh padha nekseni orang ana ingkang wajib sinembah dening kadangku Yayi Werkudara. Kejaba mung Sang Mahardika Ngrat ya Sang Ruci Bathara. Lah kok beda kalon saban-saban ora kaya dina iki sing adi ngaturke sembah kawan pun Kakang. Mongko kondange aja kok jamak lumraing titah dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembahin Werkudara. Lah kok si adi ngaturke sembah kawan pun Kakang? Mengko gek-gek sawise pun Kakang nampa sembahi Werkudara, ana apa-apa ingkang tak sandang. Mula supaya kabeh tinemu slamet ora ana swiji apa, sembahe Werkudara ora tak tampa ning pangestune pun Kakang tanpa nono. Ora sudi. Lho. Dasarmu apa ora nampa sembahing utawa pangestune Nata Ndorowati? Kowe sing tinemu werda ora nampa sembahe sing tinemu muda. Tangeh lamun wong tuwa menehi pangestu karo bocah enom Dayanana. Mergo kowe ora nampa sembahe karo sing enom. Wis ulasan dadak pangeston-pangestonan. Urasan dadak ngaturke sembah bekti. Kowe mateko dhewe, aku mateko dhewe. Werkudara, iya. Yen kaya mengkono tegese wis ilang tabeting pas duluran antaraning Si Adi lan pun Kakang. Apan kowe sing marai ora nampa sembahe Werkudara? Ya wis saiki ngene.
ora ketang sesak rasaku, ora ketang rada tido-tido penggali pun kakang gone nampa sembahing Werkudara. Sembahmu tak tampa kanthi rasa kepeksa, pengestuku tampan ana. Weneh ngono, kapan-kapan tak jupuke. Kusik to, pengestu kok kapan-kapan dijupuk iki? Pengestu ora bakal bosok. Pengestu ora bakal mambu. Kowe nampa sembahing Werkudara, ndak tak mbok perceka. Tur kanthi kepeksa atimu, mula pengestumu tak tampani ya apik. Ora ya ora apa-apa. Wis. Mengko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kresna, luwonten paring dawuh tampanan sembahing Werkudara. Werkudara ngene ngaturke sembah, lahir batin kok ndak mbok perceka werna-werna. Werkudara. Nggih. Ya to Yayi, ento pancen kaya mengkono, sembahmu tak tampa lahir batin pengestuku tampanana. Ndak gegem dadi aki jimat. Pangestune Kresna, kakangku Dayanana uripe Werkudara. Dimas kadhaipun kakang ya. Ngaturake panuwun Yayi. Ya tiba padha-padha bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Wah, bule kakangku. Aku ngaturke sembahku katuro. Bule kakangku. Kok Prabu? Nggih. Werkudara ngaturaken sembah kok mboten paring pangandikan panjenengan tak jarak. Lho. Dasaripun menapa? Kusi to, kowe ngerti dhewe to. Jenenge Baladewa ki akeh. Kusuma waning pintu wasi Jaladara Anoma Krasana. Balarama kuwi jenengku kabeh. Lah kok sirikanku disebut sanggon-gon. Kabeh wis padha ngerti entuk aku ki bule. Ning mbok yo diucapke ana sanggon-gon. Isin dipersani para nayaka punggawa semene akeh. Mbok yo nyebut Baladewa yo apik, Balarama yo apik, kok bule lho, Werkudara. Nggih. Mbok yo aja bule to. Ngerti to yen to bule iki sirikaning Kakang Prabu Mandura. Lah kok mbok sebut sanggon-gon. Kabeh padha prisa yen to Kakang Prabu ki ciri getheke bule. Aja nyebut bule marang Kakang Prabu Mandura, ning nyebut to asmane, sak liyane bule. Nek bule iki nak mirang-mirangke to njaluk tulung balen ana ping sewungkas. Werkudara leren kuwi malah bula-bule. Baladewa, Werkudara piye? Yen pancen kowe ora seneng wujud bule. Kaya aja nutuh karo Werkudara, ning nutuwa karo sing gawe urip. Apa kowe ora kelingan? Wong urip nang alam padhang kuwi dagang tuna andum bathi. Yen tuna sing dibakul apa, yen bathi bathine sapa sing didum? Wong urip tanpa pawitan, ora njaluk, ora ngemis, mung nglakoni urip paringane sing gawe urip. Mula wujud apa wae tampanen kanthi lega-legawane ati. Wujud bule tampanono kanthi bunga. Nadyan kowe diparingi cacat tampanono kanthi bunga. Mergo wis diparingi urip karo sing gawe urip. Kena ngapa dadak ngresula yen pancen kowe ora seneng wujud bule. Kowe aja ndukani karo Werkudara, ning kowe gugato ning kayangan. Kowe gugato karo para dewa, gugato karo sing gawe urip. Wujud bule kok emoh. Wah, yen ngono nggon murip sak suwene tekan dina iki, atimu ngresula, atimu ora ikhlas, atimu ora iso nampa. Tegese nadyan kowe tumindak apik kaya ngapa? Nek uripmu tansah ngresula, dosamu tumpuk matimbun-timbun. Wis. Malah mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Ya, Werkudara. Tak tampa kudu wujud bule. Ning aja nduk sebut sanggon-gon ya Yayi. Aku isin. Kena ngapa dadak isin? Wis nyatane wujud bule kok dadak isin. Gelem aku nyebut bule, ora gelem, ora caturan, ora apa-apa. Ya wis gelem. Wah, ngono kok dadak kangelan. Engko kok Prabu senengane ya merceka rembug kok dadak. Ya, Werkudara. Sembahmu tak tampa pangestu pun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Kok Prabu, sembah kula kunjuk. Arjuna tak tampa. Kok Prabu Mandura, sembah kula katur. Ya, Janaka tak tampa pangestu pun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayanane ing ngasantosan. Kok Prabu sembah kula kunjuk. Kok Prabu sembah kula kunjuk. Nek kula sedewa ndak tampa pangestuku Tampanana. Ya, pinten tangsen. Ndak tampa pangestu ning pun Kakang Tampanana. Iku kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Niku kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan kok Prabu. Mboten angkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Iya. Pinten tangsen kaya wis ora kepenak praptanipun Kakang ing Ndarawati ning Mrejeng Amarta. Kok Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi keparenga hamba barono ingkang sejati menggah menapa to sababipun dene darunanipun dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun upami alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka bilih kelenggan menika paduka badhe kemareng tedhak wonten ing praja ing Amarta
saestu kulon diang raket roto kencono kinarya metuk paduka Kanjeng Koko Prabu soha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndorowati. Yayi kula wonten timbalane ngadhawu nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun karo kang Ndorowati namung semanten kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kamrajan ing kemekaten menika kala wau sampun ngantos paduka aturaken dhateng Raka Ndorowati. Krana pendhak-pendhak kula sowan dhateng negari Ngamarta, pangraos kula tan prabeda kula menika sowan rak utawi wangsul dhateng negari Ndorowati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Malah mangsa kala benjang menawi para Pandhawa wonten wekdaling kepirunggan nedya tetinjo dhateng Mrejing Ndorowati, kaicalna jigo kelawan pekewuh Durgama sangga runggih. Ndorowati karengku kados dene negari Ngamarta yayi Koko Prabu nokno ninggih ngestu padha dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula ing mekaten daya-daya kula cumadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka pareng tedhak wonten ing Mraja Ngamarta yayi wale-wale menapa sawanipun ing kono kang Ndorowati wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika ing sepisan tetinjo dhateng yuwananing kadang-kadang kula para Pandhawa syukur dene Pandhawa tansah pinayungan karharjaning dat kamurweng dat dene dungkap angka kalih malih-malih menapa sawanipun ing Raka Ndorowati menika estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lelampahan ingkang sinandhang ing Raka Ndorowati Yai Prabu Darmaji kadang kula ing Amarta Andra ingkang puspita rum Kasiring samirana mri Katung Kongas Gandanyo Maweh raras renaning driya Om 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 Mengkusura aus kados pundi dene mekaten wiya sing mangandika paduka Kanjeng Koko Prabu yayi nuwun pangapunten watawi sampun dungkap tigang candra etang kelengganing go dinten sak mangke menika negari Ndorowati kados nampi welak ing Jawata negari Ndorowati kados nampi welak ing Jawata negari Ndorowati kados nampi pegebluk kathah para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya mongko sampun boten kirang-kirang gen kula ngrawuhaken para sewa sugata brahmana miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandene katindakan gagar wigarten antuk karya mongso kula ingkang sampun ngatetepaken ingkang raka nglampahi semedi kanthi alampah sarinaritis sesemek ron raja mola bebantal buta sarimbak kawursita sasmitaning jawata ingkang kula tampi bilih negari Ndorowati saged waluya nirmal temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng boten repotipun ing Raka Ndorowati yayi nyuwun pangapunten boten ateges kula menika badhe arep barbar pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan boten yayi sanget boten kinten nalika semanten Yai Prabu Ndorowati sowan dhateng Garing Mandura dene wigatosipun namung badhe nganti ing Raka ing Mandura sowan dhateng Garing Amarta
wigatosipun supados ingkang raka minangka dados saksi tama badhe aturipun Nyai Kresna ingkang kunjuk paduka Nyai Samyaji. Mboten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Nyai Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendhak-pendhak pendhawa menika nampi ribet. Yai Prabu Ndrawati saged ngudari ribet menika kala wau. Pendhak-pendhak pendhawa nampi pepeteng Yai Prabu Ndrawati saged paring kepadhang. Mila mboten nama mukal antawisipun Ndrawati lan Ngamarta menika kalih-kalih ing atunggal. Tiganipun ngemor menika Mandura. Suruh sanget panyuwunipun ngraka ing Mandura. Yai Prabu sakadang keparenga suka sabiyantu boten repotipun kadang kula ing Ndrawati. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten Koko Prabu mugi parang ambah barono ingkang sejati menggah menapa ing kedhakati ndaken punto sakadang. Punto sakadang boten badhe selak watun maduka Kanjeng Koko Prabu kepareng paring dawuh Koko Prabu ing Ndrawati. Yayi, wale-wale menapa? Sasmitaning jawat ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndrawati saged waluya nirma temah jati, jati temah mulya. Menawi para Pandhawa paring ngampil wujuding pustaka jamus yang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja yayi. Pustaka jamus yang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling praja. Nok-nok mekaten. Kula nuwun sewu Koko Prabu. Ngemuti bilih pustaka jamus kelima sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika mboten namung wujuding pusaka nanging ugi songsong pepayunging para kawula sak negari Ngamarta. Tuwin menika mboten kagunganipun ingkang rayi piyambak nanging Pandhawa lima ingkang ngamengku pustaka jamus kelima sada. Mila sampun ngantos ingkang rayi menika sinebat Nalendra ingkang tilaring tetarosan langkung rumiyin kula badhe ananting dhateng kadhang kula sekawan cacahipun. Menawi kadang kula sekawan Werkudara Janaka tuwin kembar menika nyarujuki menapa dados pangandika paduka. Tertentu kula mboten badhe owel, miwah kula mboten badhe anggrundel menawi pustaka jamus kelima sada kaboyong wonten negari Ndrawati. Yayi. Mugi kepareng wani bali dhateng. Kadang kula panenggak panengah tuwin woragil. Koko Prabu, mugi kepareng pinarak ingkang langkung sekeca. Dara. Nggih. Moro Yayi yen pancen darbi penemu matura kelawan pun Kakang samendang aja ngantun ing karembit mbarep Kakangku Werkudara piye ngelingi yen to Kresna kuwi dadi pujangganing Pandhawa Kresna kuwi dadi suwing para Pandhawa Pandhawa iso kaya ngene kahanane mergo panggula wendhaing Kresna Kakangku pendak-pendak Pandhawa nampa peteng Kresna ora bakal keri mesti melu madhangake para Pandhawa semono uga yen to Pandhawa nampa ribet Kresna ora bakal keri mesti bakal tetulung sarta sabiyantu marang para Pandhawa mula tumrap Werkudara Pandhawa ora bakal bisa tumangkar budine Pandhawa ora bakal bisa tumangkar uripe tanpa panggula wendhaing Kresna Kakangku mula aja nganti awel pustaka jamus kelima sada paringna marang Kresna Kakangku dadi sarana nambak rengkaning Projing Ndrawati. Koko Prabu, mboten nama arep barba pisang dhateng pangandhanipun Kakang Mas Jodipati. Nanging menapa dipun ngendikaken dening Kakang Mas Jodipati menika kepara saestu tuwin nyata. Mila sampun ngantos sinengga sak mangke Pandhawa mboten tumut-tumut angudari pepeteng wonten garing Ndrawati keparenga pustaka jamus yang jimat lima sada. Kaparingna dhateng Koko Prabu Ndrawati tumunten dados sarana birat penandhangipun para kawula saprojing Ndrawati Koko Prabu Koko Prabu nadyan ingkang rayipun kula semanten ugi kula mboten badhe selak menapa dados dawuh paduka badhe kula candhi nggo jimat jumbukan ngendikanipun Kakang Mas Werkudara tuwin Kakang Mas Panengah Koko Prabu sadewa ilu wonten dawuh Koko Prabu kepiye yayi monggo penemuning siadi ingkang tinemu woragil mara gage matur marang pun Kakang nok-nok ngestaken dawuh menawi kepareng kula badhe majengake kula ngabiyantara ndak pasrahke marang sira yayi sedewa sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka na
Malendra Mekmarwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya ong ong kurdo kuro reka kiri kiri pro nanggono magawiyo gelar ong ong no namet pasang kali mantap tinebena ing ladoni dumawaing tawang tuwang Koko Prabu menawi paduka Kanjeng Koko Prabu dangu dhateng kenging rayipun Wragil Sedewa upaminipun Kakang Mas Werkudara upaminipun Kakang Mas Arjuna tuwin Kakang Mas Nekula menika nggadahi pemanggih ingkang sami hanjunjung dhateng derajatipun Koko Prabu Indrawati menika sampun sakmestinipun jernyatanipun Koko Prabu Indrawati menika menika dados pujangganing praja ing Amarta miwah pujangganing para Pandhawa. Mila menawi pangandikanipun Kakang Mas Panenggak Panengah tuwin Kakang Mas Nekula kados mekaten menika mboten nama lepat menika saestu leres namung lunun sewu. Wonten madyaning perembagan menika Sedewa dipun keparengaken munjuk atunasa paduka Kanjeng Koko Prabu Ngamarta. Wonten lepat atur kula diagung pangaksami menawi kula radi benten pemanggihipun kan kadang-kadang kula sedayanipun. Sedewa jroning pirembugan mesti ana bedaning penemu. Moro gage yayi yen to pancen si adi darbe penemu matur marang pun Kakang nokno ngestaken dawuh ing sepisan ngemute bilih pustaka jamus miyang jimat lima sada menika mboten kenging pisah kalian para Pandhawa dening ngongko kalih Koko Prabu sampun maring dawuh bilih pustaka jamus lima sada menika kula nuwun sewu menika mboten namung panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun kawula sak negari Ngamarta. Menawi kawula negari Ngamarta menika koncatan pustaka jamus miyang jimat lima sada ateges samangke badhe nungsang kuyang gudel bingung gesangipun para kawula. Semanten ugi para Pandhawa menawi ngantos koncatan pustaka jamus miyang jimat lima sada badhe apes jayanipun para Pandhawa pepes bayu kang tapis mila Pandhawa mboten kenging pisah kalian pustaka jamus lima sada menika krana menawi pisah kalian pusaka menika sinten tiyangipun ingkang boten remen kalian para Pandhawa badhe angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring menawi damel cintrakanipun para Pandhawa. Koko Prabu sangat suruh sangat panyuwunipun ingkang raki ragil bilih sak mangke kula aturyani tipriksa langkung rumiyin kula aturyani nimbang-nimbang tulon aturi anglejah perkawis menika batinipun menapa menawi pustaka jamus lima sada menika kaparingaken dhateng Koko Prabu Ndarawati tunanipun menapa menika dadipun petang awit menawi luput ing pametang menika mangke kula nuwun sewu kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan Koko Prabu. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestu ngoro. Ilah dalah. Sedewa. Sedewa, iki kula wonten dawuh Koko Prabu. Lah kok dadi kaya mengkono panyokro bawamu tu merapun Kakang ora usah mbadak mbok tuding mbok barang liring wae Kresna wis krasa yen to kaya mengkono ucapmu Kang kaya mengkono mau mestine kowe ndakwa kelawan pun Kakang yen to pun Kakang kuwi trubusaning satru telik Mangindrajala ing bakal gawe cintrakaning para Pandhawa ya ngono apa piye kula mapunten kula mboten matur kados mekaten lho kowe ora kandha kaya mengkono ning Kyai Prabu Ndrawati iki panjalmaning Wisnu. Wonge wicaksana, ngerti marang kahanan, ngerti marang batine wong liya. Ora san dadak mbok tutup-tutupi Sedewa. Kowe ndakpo yen to Kyai Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh ing bakal gawe ringking para Pandhawa ya ngono apa piye? Nyuwun mapunten mboten ngaten. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Yen kowe wani karo Kresna, wani karo Baladewa sakarmu. Ning apa kira-kira kowe bakal mancai rembuge Werkudara? Kakang Mas, peranganipun Pandhawa menika ingkang kula ajri piyambak namung kan paduka Kakang Mas Panenggak. Mila menapa ing dados dawuhipun Kakang Mas Panenggak menika badhe kula estokaken. Bagus yen ngono kowe adiku tenan. Lho nggih. Mula yen kowe ngaku adine Werkudara dina iki rasa gokan cangkem. Wah, rasa kakian gunem sing tanpa guna. Kowe manuta karo dulur-dulurmu tuwa. Pustaka jamus lima sada menthi boyong karo Kresna kakangku. Nyuwun mapunten, nyuwun mapunten. Pirembagan menika antawisipun Pandhawa gangsal Koko Prabu Ngamarta Kakang Mas Panenggak Panengah tuwin Kakang Mas Nekula ingkang wragil piyambak kula
menawi wonten salah setunggalipun peranganing Pandhawa ingkang boten sarujuk tartemtu pusaka boten badhe bidal wonten pundi-pundi mila kula nuwun sewu atur kula ingkang mengaten menika kala wau mugi dados penggalian Pandhawa gangsal ingkang boten cocok tuwin boten matuk tuwin boten gathuk pustaka kaboyong dening Kaka Prabu Durawati namung kula mila dinten samangke Kaka Prabu Ngamarta kula aturi menggalih dhateng menapa ing dhapun dados aturipun ingkang raying bumi ratamu pun sedewa samangke nggih menawi Kaka Prabu menika kula nuwun sewu kula boten dakwa malah piyambakipun sampun kraos piyambakipun saun kraos bilih kula atur kula menika lerekipun namung badhe nyubriyani dhateng Kaka Prabu Ndwarawati gandeng sampun tinar buka sedayanipun malah samangke kula bikak kemawon Kaka Prabu kula nuwun mampunten sampun ngantos pitados kalian tiyang ingkang caket kalian panjenengan krana jaman samangke menika sedulur saged dados mengsah mengsah saged dados sedulur ruang saged tegel kalian treng cangipun piyambak krana kabetanipun ingkang ngandhesak wekasan dados tumindak ingkang boten samestinipun Kaka Prabu Sedewa wonten maring ngadhawuh Kaka Prabu Ndwarawati kuwi kadangku sepuh kowe kelingan yen to Kaka Prabu Ndwarawati kuwi dadi pujangganing para Pandhawa inggih kula mangertos kowe kudune krasa sira kudune ngrumangsani tanpa panggulawenthaing Kaka Prabu Ndwarawati mestine Pandhawa ora bakal kaya mengkene kula nuwun sewu pemanggih ngaten menika lepat mboten krana Kaka Prabu Ndwarawati nanging sedaya menika ugi pambudidayanipun Kaka Prabu Ngamarta Kakang Mas Panenggak Kakang Mas Panengah Kakang Mas Nepula tuwin ingkang rahipun Sedewa sampun gumampil nyebat bilih Pandhawa ora ana apa-apane tanpa nata Ndwarawati kula nuwun sewu Kakang Mas Werkudara menika ugi babat-babat negari Ngamarta Kakang Mas Arjuna menika ugi nggula wentah dhateng negari Ngamarta mila kula nuwun sewu ingkang dados kewajibanipun nata Ndwarawati menika namung nggula wentah ing babakan migatosaken dhateng tingkah lampahipun para Pandhawa menika kewajibanipun dados perkawis mukti negari Ngamarta menika mboten wonten gandeng cenengipun Nalindreng Ndwarawati inggih menika Kaka Prabu Sri Bathara Kresna he Sedewa wonten dawuh weh lah la kok melancang ucapmu kowe malah dawuh sing ora-ora menyang Prabu Ndwarawati ming perkara pustaka jamus limo sada disuwun ngambil ning negara ing Ndwarawati mengko yen tuwa negara Ndwarawati katon tentrem pusaka bakal dikondorake Sedewa aku ora duwe niat apa-apa nyuwun ngapunten kula mboten cubriya namung sedaya menika kedadipun petang menawi sampun kelajeng dipun pasrahaken pustaka Jamus Klima Sada tumuntun sakmangke wonten bab-bab lelampahan ingkang satemah damel gelanipun para Pandhawa sinten ing badhe kacucuh mboten wonten awit saya sampun nyarujuki dipun boyong dening Pandhawa Kanjeng Kaka Prabu Ndwarawati Pratri menggali kula nyuwun ngapunten lho kula menika mboten dawuh dhateng sinten-sinten namung kula kepengin upamiya Kaka Prabu Ndwarawati menika ngersakaken pustaka Jamus Klima Sada mbok inggiya Pandhawa gangsal menika kaboyong wonten negari Ndwarawati menika malah mboten menapa-menapa ning nak ming pusaka tok kula menika mboten ikhlas kula mboten ikhlas Dewa wonten dawuh muni ya pisan kas ora ikhlas inggih wah ora pisan ora pindho adi sing eyel dhewe kok ming sing ragil kowe iki kembar karo Nekula kudune padha penemu padha apa-apane kakangmu Nekula wis sarujuk teko kowe ngoceh kaya bedet sewu nebo pategalan drewili omong ambek kowe grojogan yen ngono kowe arep wani karo kadangmu tuwa mboten Mas kula mboten ajrih utawi kula mboten badhe wantun kan panjenengan yen panjenengan ora wani kowe matura yen to sarujuk pustaka Jamus Klima Sada diboyong ning Ndwarawati matura nggih matur dateng sinten wah karo mbarep nggih matura ndang mumpung durung aku nesu tenan yen aku nesu tenan aja kelakon sak candhak lak banting ilang-ilangan dong siji kose aja kesusu se wah lah kok arti banting iki piye iki adimu lho Werkudara ya ben ora urusan karo adiku aku ora bakal nyawang kuwi adi apa sedulur yen ora cocok karo Werkudara wajib tak singkirake ayo tak matura nggih matur kados pundi mbarep kakangku aku sarujuk pustaka Jamus Klima Sada diboyong ning Ndwarawati nggih Kaka Prabu nyuwun mampunten kula mboten sarujuk menawi pusaka kaboyong wonten negari Ndwarawati muni piye kuwi mau nggih kula mboten sarujuk menawi pustaka kaboyong wonten negari Ndwarawati ora sarujuk nyuwun mampunten kula mboten mathuk Kakang Mas
Kowe ora cocok. Inggih, nuwun pamunten kepeksa kula badal dhawuhipun Kang Mas Werkudara. Wah, ora minggat tak gecek dasmu dina iki. Ya bolo Pandhawa mbiyuk kumulung mangung siring soto Kurawa kambang Kesro katitik ong kambang Kesro katitik merut layut sagung Praratu ong Werkudara hawa Dimas kudune ora kaya mengkono. Ngelingana yen to nek kula sedewa kuwi kadange awake dhewe beda ibu. Mesthine Dimas kudu iso ngayomi. Dayomono nek pancen bocahe. Mas Tuti dawing kadang tuwa dayomi. Ning gandeng bocahe wis ora gugu karo gunemane wong gerang. Gunane apa? Wah, wis ora ana gunane aku ngayomi karo sedewa. Teko si Adi Mentolo nundung kalawan Adi Muragil. Yo men. Dimas yen ngono mengko Pandhawa gari papat. Golek tambah siji. Sopo yayi? Saintuke. Wah, sing baku ganep limo. Werkudara, opo? Mestine ora kaya mengkono. Lah kok dadi iki malah kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Mung perkara Yayi Prabu Ndarawati kepengin mboyong pustaka Jamus Lima Sada nganti si Adi Mentolo nundung lawan Adi Muragil. Tondo bukti yang aku kuwi banget ngene bekti karo Kresna kakangku. Mula wektu dina iki ora sambo gagas sedewa minggat yo men bali nang kasatriyan yo wis ben. Wah, sing baku wis ora ana pepalang ngene barep kakangku maringake pustaka Jamus Lima Sada. Perkara sedewa aku ing bakal nanggung. Ya wis pancen kaya ngono ya sakarepmu. Wah, wis tak tanggunge. Werkudara, opo? Wanitu mindak kudu wani ngrampungi perkarane. Bubar pasewakan iki tak golekane, bocah ora gelem bali tak tutukane sirahe. Iya ya Dimas. Wah, kejem tenan Werkudara. Lah wong ora gelem bali kok ditutuki sirahe? Ya ben. Nek ora ngono ndak ora do manut karo Werkudara. Yayi, itu munten sak mangke kula nyadong dawuh balipun Paduka Yayi Prabu. Koko Prabu, gandeng adreng para kadang anggenipun masraken pustaka Jamus Lima Sada. Tumunten dinten sak mangke pusaka kula aturi nampi. Kula aturi amboyong wonten negari Ndarawati kinarya ngusadani projeng Ndaraka. Aduh matur nuwun Nyai sanget ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten kula tumunten badhe nampi wujuding pusaka. Lan kula nyuwun pamit Kakang Prabu. Nggih. Kakang Prabu kendel wonten mriki sawetawis. Mangke menawi negari Ndarawati sampun ketingal padhang kula ngunduraken pusaka sinambi methuk paduka Kanjeng Kakang Prabu. Oh ngono. Inggih. Yo, aku manut. Yen pancen kaya mengkono pun Kakang mung nderekake tindak Yayi. Inggih ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Yayi kula trimaringaken. Daya-daya kula nyuwun pamit madhal pasilan Kakang Prabu sumangga kula aturi nampi wujuding pustaka Jamus yang jimat kelima sada. Inggih Yayi. Yes.
biar katali kau mau bos mengker noto yang Darawati nami pustaka jamus yang jimat kelima soto tinambi saking ngerayu yang noto yang ngamarto Prabu Darma Kusumo sigro mandap saking mendabi usura katon citraning noto yang Duroko ambo yang pustaka jamus kelima soto kucap kacarito sinteneng yang lantun minggah madaning pendabi datuloyo negari ngamarto tanah sanes kejawi amung utusan saking karangka dembel Gerora Petruk Kantong Bolong Sumamur Gerora Bagong Nyerpepeh Nyerpepeh Pindho Soto Metarangan